Sampeyan ning kene. Kanggo Kang Aceng bareng. Sumangga mawon. Yo ngene iki seberangan nasi tanggung jawab iki gini. Sasaran duh wong lanang masih sering demenan, padahal sirai selingkuh SMS-an karo wong lanang sing arang lingkaiwan. Tetar Mimi bareng Kang Aceng siaran di seberangan. Kita pemilik organ, jadi anak bisa mengajarkan. Rong tahun sirai orang main kiriman, apa belum asli lagi lanturunan. Kita minuman nih, ayah-ayah ada gini. Rong tahun orang kiriman kenang apa teh bila lo Kang Aceng mani ngumpah kuli bebekan jalani anakku supaya aja kurang jalan-jalan mangan tiang gue kemau sawer nih organ iki. Oli telulang
dasar wong wadon emang belok kedinginan nuduh wong lanang masih sering demenan padahal mimi selingkuh SMS-an karo wong lanang sing ana ning Taiwan.